Al-Fatihah. Wa bihi hadatsana wa bihi hadatsana Abu Ma'marin nggih. Wa bihi hadatsana Abu Ma'marin qala ucap sapa Abu Ma'mar. Hadatsana wa ceritanina ing kita sapa Abdul Waris qala ucap sapa Abdul Waris. Hadatsana ceritanina ing kita sapa Su'aib bin Hab Su'aib bin Habhab. Qala ngucap sapa Su'aib bin Habhab. Hadatsana ceritanina kita sapa Anas. Qala ngucap sapa Anas, qala ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aksartu ngakeh-ngakehne sapa ingsun alaikum ngatasi sira kabeh visi waki ing dalem siwak. Ini menegaskan tentang Kanjeng Nabi deh, boyo siwakan gitu sebagai suatu hal yang lesane kan apa niku laulaan sukoan umat tidak martu bisi waktu sak dereng hati saya niku kan sebenarnya napa mau sunah itu sing paling dhuwur muakkadah nggih betul-betul dikukuh nih lek iso siwakan. Wau dalu kula ngaos nggih mumpasi berkaitan dengan siwakan ngono niku rambungan jamaah ngetokne kotase nggo siwak Budi. Terus praktek malah ya Allah kula guyu praktek terus ngeten iki Ustaz ya nganan ngiri di arane niku. Ya Allah iki orang malah nganu ngepasi dhewe. Mungkin ya wis nganu kula tumbas. Nah, sae ngoten niku. Dadi kayu arok. Dadi memang nggih tumbas bener-bener kalau di oleh-oleh haji ini kan ada nih ya bisa kita anu manfaatnya nggih apa niku istilahipun kula nggih matur bahwasannya ya minimal sing enek sing diikuti sunah saking Kanjeng Nabi ngoten. Nah saiki nganggo sunah Kanjeng Nabi nggih wabot termasuk contonipun masalah misalipun masalah eh dahar ngoten mawon nek sunah Kanjeng Nabi wabot banget. Sunah Kanjeng Nabi ini nek dahar sedinten ini namung sepisan. Jadi kalau sudah 2 kali itu termasuk israf. Itu sunah Kanjeng Nabi itu. Nah saiki wong Indonesia apa iso ngomong awake dhewe apa iso sehari itu hanya sekali. Makanya Kanjeng Nabi ngendikan nek makan 2 kali itu israf, lek sepisan itu jenenge kiwam. Kiwam itu menegakkan apa jenenge awake dhewe otot-otote sak nganune. Kanjeng Nabi niku asring kadang-kadang 2 hari, 3 hari niku gur anunipun sepindah. Dahar napa bisa dahar niku terus akhire tapi mboten niat poso lho nggih benten lho. Nek Kanjeng Nabi poso mboten napa-napa awake dhewe kalau umpamanya pengen 3 hari terus enggak nganu diniati riyadhah itu mboten napa-napa. Diniati untuk riyadhah niku apa jenenge ngelatih nafsu tinggi mujahadah umpamane bukane umpamane makannya waktu-waktu pada buka terus pada sahur nanti bukanya di waktu sahur lagi ngoten mboten napa-napa bukan diniati puasa penting nek wong ini ngono kan berarti enek sing wong-wong sing kadang menika nglakoni entek kok bablas nih di sahur waktu sahur nih kok penting ora niati puasa jadi abot niku menderek sunah Kanjeng Nabi sing dahar mawon niku sepisan lho. Ya Allah, niku kadang sepisan diletakne sing pas sering niku di waktu sahur. Nek wis sing kedua menano wis awake dhewe kathah-kathahne la ilaha illallah subhanaka ini kudu minadh dhalimin.
mulana niku waghfir lana fi termasuk fi israfana, enggak fi israfina nggih, di dalam kita berlebih-lebihan. Lah sing dibahas sunah iku kadang-kadang iku sing sesuatu sing gak nganu apa niku. Jadi wis nganu sing tenanan mengkaji haliyaipun Kanjeng Nabi ya abot banget. Abot banget. Keranten apa? Nek umpamanya makan sepisan, otomatis kan syahwate ya ora patek kuat. Nek syahwate ora patek kuat ora pengen emang kayak bojo ping 4. Itu loh. Dadi sing sunah pokok-pokok iku abot ya kali. Wa bilai haddatsana Muhammad bin Kasir. Kala ngucap sapa Muhammad bin Kasir ahbarana awe kabarna kita sapa Sufyan an Mansurin saking Mansur. Wa Husainina Husain an Abi Wa'il saking Abi Wa'il an Hudzaifah saking Hudzaifah. Kala ngucap sapa Hudzaifah kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam iku idza qama argarane jumeneng sama Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam minal laili saking wengi yasuhu mongko ngosok-ngosok sapa Kanjeng Nabi fahu ing tutuke Kanjeng Nabi maksudnya ya iki mau tinggi singgi siwakan ya Allah ya kan Kanjeng Nabi setiap saat setiap waktu itu memang niku karena ada memang banyak manfaat fadilahnya keutamaannya selain membersihkan mulut dan sekitarnya itu juga menguatkan juga napa penghafalan terus apa niku termasuk iso mengeluarkan termasuk dahak dan lain sebagainya. Kanjeng Nabi ajeng jumeneng dalu pun itu nggih ngosok-ngosok teng tutukipun niki. Jadi istilahnya ini sesuatu yang sampai beberapa hadis ini menyebabkan tapi yang penekanan termasuk itu laula anna syuqa ala ummati aw ala nasi amartum bisiwaki ma'kuli sholatin ini juga ya sesuatu apapun yang di Kanjeng Nabi itu nanu perintah nih pasti di situ ada hikmah yang besar. Biasanya wong-wong tinggi ngapal nih itu termasuk enak niku termasuk dengan niku wau dengan siwakan. Babuman utawi iki kubab mertelakne wong tasawakan kang siwakan sapa man bi siwaki wairihi kelawan siwake liyane utawa wong liyane sak liyane man kelawan siwake wong liyane man dadi siwakan nek wong gabrul istilahnya gosop atau nek wong liya nek wong liya pripun niki wa bilai hadatsana Ismailu hadatsana wasritani ing kita sapa Ismail kala ucap sapa Ismail hadatsani wasritani ing kita sapa Sulaiman Sulaiman bin Bilal kala ngucap sapa Sulaiman bin Bilal kala ngucap sapa Hisam kala ngucap sapa Hisam bin Urwah wa akhbarani kabarni ingsun sapa abi bapak ingsun Ana Aisyah saking Aisyah radhiyallahu ridani sapa Allah Gusti Allah anha saking Aisyah qala ucap sapa Aisyah qala manjing sapa Abdurrahman bin Abi Bakrin Abdurrahman bin Abi Bakrin wa mahun iku sartani Abdurrahman bin Abi Bakrin siwakun utawi siwak yastanu kang nganggo siwakan sapa Abdurrahman bin Abi Bakar bi kelawan sifak fanadara mongko ya Allah. Panadzara mirsani ilaihi maring siwak niwa ampun basane gosop kula ya Allah. Panadzara mongko mirsani ilaihi maring siwak sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi niki babe tentang siwakane gadane tiyang lintu niki Kanjeng Nabi mirsani kok siwake Abdurrahman bin Abi Bakar menika sedulur daripada Sayyidah Aisyah milakno pernah sewaktu wekdal
niku Kanjeng Nabi kalih garwanipun niku ngepasi haji menika. Waktu haji kok sinten iki sebelum rampung menika niku Siti Aisyah kedatangan tamu bulanan. Maka ora dikon nganu kalih Kanjeng Nabi, wis sik aku tak sing nyempurnakne sampean sesuk ben diterni kalau jenenge sedulurmu jenenge Abdurrahman bin Abi Bakar. Nah, akhirnya dengan Siti Aisyah kan nangis mawon niku. Waduh kok ngeten kok dugi ngeten kan ngepasi lagi belum menyempurnakan hajinya. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh wis rasa susah kok itu tadi dipanggil nih Abdurrahman bin Abi Bakar kan nyempurnane ben dikancani sedulure niku. Niki ini memang seduluripun dekat Siti Aisyah sing selalu dipun dawuhi Kanjeng Nabi Abdurrahman bin Abi Bakar. Wa nadzara mongko mirsani ilaihi maring Abdurrahman bin Abi Bakar sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fakultu mongko ngucap ingsun lahu maring Abdurrahman bin Abi Bakar ati wa paringa sira ni ingsun hadza siwaka ing kira siwak ya Abdurrahman he Abdurrahman. Akhirnya Siti Aisyah matur harus dulure Abdurrahman, wah kene paring nonang aku siwak iku. Watoni mongko paring sapa Abdurrahman hi ing ingsun hi ing siwak wa kosong tuhu mongko nglemesaken sapa ingsun hu ing siwak. Akhirnya sama Siti Aisyah di kelemesne sumamadzot madzot tuhu nuli mamah sapa ingsun hu ing siwak wa itu mongko paring sapa ingsun hu ing siwak wa itu mongko paring sapa ingsun hu ing siwak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wastana mongko siwakan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi kelawan gunane siwakan wa huwa khali utawi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku mustanidun wong kang sendenan sapa Kanjeng Nabi ila sodri maring dodo ingsun. Siti Aisyah ngendikane menceritakan bagaimana ya Allah romantis banget Kanjeng Nabi santai sendenan nih garwane Masya Allah. Saya itu Kanjeng Nabi tulodo sangat menghormati istri-istri beliau. Jadi bahasanya itu wah hormat mengangkat derajatipun wanita itu sangat luar biasa beliau ini. Bagaimana asih makanya beliau ngendirani aku sing paling luweh apa jenenge mulyane wong wadon di antara kalian, di antara umat-umat ini sing paling mulyane iso Kanjeng Nabi ini. Lah lek ora nganu ana apa iso, iki nggih buktekne ngoten mawon lho, iso ngangkat derajatipun wanita. Awake dhewe wong pira ngono apa iso adil apa ora dadi rame terus. Nah niki Kanjeng Nabi bisa membuktikan dengan rukun damai, dengan iso membagi sembilan itu lek ora wong adil tenan dengan karena itu didhawuhi Gusti Allah. Ya, termasuk sesuatu yang anu wis mboten mungkin iso sakmon ngaten iku. Iso memanusiakan, memuliakan betul perempuan dalam aspek bagaimana kabeh iso dipun hilirnya dengan adilnya. Kalau kecenderungan kita kan sing wong umate mungkin golek mesti cenderung sing di anu ditresnani sing di anu. Ini beliau ya, sampai ini bagaimana cerita tentang ini Abdurrahman masuk bawah si anu Kanjeng Nabi mirsani mawon wonten Siti Aisyah lah sing wis paham iki. Wah, Kanjeng Nabi nyersani ketarane kok dadi wonten iku sampai akhirnya matur sama Abdurrahman wis kawenet ini wis aku. Lalu saat itu di apa niku dilemeskan batang itu kurma itu dilemeskan terus juga di mama terus dituraken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini mungkin termasuk juga memberikan aspek terhadap kesehatan ini. Ada anunya ini.
Karena apa niku termasuk teng saraf-saraf to niku nggih. Sampai disampaikan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, lalu Rasulullah bersiwakan dengan itu. Padahal Rasulullah dalam keadaan bersendenan di dada Siti Aisyah. Mesra banget ya Allah. Mencontoh tapi sing abot wae kula aturi nek sing nyontoh ngeten iki nggih dumateng Kanjeng Nabi sae. Tapi nyontoh sing abot iku dalam dahare niku lho. Makane atimu Kanjeng Nabi dawuh niku atimu qara'aba bil jannati bijui. Aku lek ketemu hadis-hadis ngene iki wis ampun-ampun kula. Ya Allah ya Karim. Nglanggengno sira kelawan buka lawange pintu swarga. Didodok kok dengan apa dodoke? Dengan lapar ya Allah. Dengan lapar niku. Sahabat-sahabat salafus saleh niku mulakno tidak ada niku. Napa niku berlebih-lebihan niku mboten wonten. Ya Allah. Mereka semuanya rata-rata standarnya itu sudah itu untuk menanu Kanjeng Nabi asring Siti Fatimah mawon niku sing pernah saya ceritakan kalau yang berbes tenan ini gerah malah urut ditambahi lapar. Kanjeng Nabi malah ngendikan aku wis telung dina iki ya maem. Masya Allah. Dan kalau umpamanya dahar itu biasanya kan sair, sesuatu gandum yang keras nonton itu. Orang ganti bubur, bur niku enak. Niku sing mboten enak ya Allah. Di sahabat nggih ngoten tamer dengan air. Kurma kali banyu. Jenengan awake dhewe iso mbayangni kurma niku karo banyu iki pripun. Kurmane kadang-kadang ya ganjil 3, 7, wis 7 ngono karo air. Nah iki lho, mulakno to awake dhewe iki tidak bisa berbangga-bangga dengan para sahabat kita. Istilahnya rada nyepelek nih nggak bisa walaupun kita amalnya mulane Kanjeng Nabi dawuh wong awake dhewe sedekah sing kaya gunung mas ning gunung Uhud gedene gunung Uhud ora bandingan karo amale para sahabat meskipun itu amalnya sahabat yang sedikit. Maksudnya amalnya sahabat misalnya dengan kurma nih sedekah ngono. Krana apa? Ya ning ikhlase tuluse tenan itu. Enggak ada Kanjeng Nabi wis ngendikane ngono. Wis ra enek bandingane awake dhewe ibadahe ngono. Mulane jangan sampai sekali kali kita terus akhirnya membenci atau memusuhi seorang sahabat pun di antara sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin kalau kita dalam pandangan politik ini sing salah iki sebab iki wis gak usah dihapus. Pikirannya awake dhewe ngoten. Mbah Hasyim Asy'ari dalam kitabnya juga nyebut nih ngoten niku. Termasuk kitab yang menjelaskan tentang sahabat-sahabatnya Rasulullah. Tentang kitab An-Nurul Mubin katasipun beliau nyebut niku. Karyanipun Mbah Hasyim Asy'ari. An-Nurul Mubin nyebat nih. Awake dhewe ora nek pangkate apa-apa untuk menilai kayak gitu. Amaliae, Riyadho dan lain sebagainya serahno apa-apa nih. Ya. Gur dibanding di gur masalah ngelih wae wis ora ono bandingane. Saiki dulu wisata kuliner ngendi ono. Ya Allah ya Karim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ini mulane apa nyontoh ya tadi kira sunah sing kedune di anu napa niku sing di awake dhewe iso harus berbangga sunah sing liya golek sunah sing penak-penak ya babu ma yukra'u fi sholatil fajri yaumal jumu'ati
Babu ma utawi iki kubab martelake perkara yukra kang den waca apa ma fi sholatil fajri ing dalam salat subuh yaumul jumati ing dalam salat Jumat ing dalam dina Jumat kaya iki mau. Dina Jumat ini ki apa yang dibaca oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadasana wasama ceritana ing kita sapa Abu Nuaimin Abu Nuaim kala ucap sapa Abu Nuaim hadasana wa ceritani ing kita sapa Sufyan an Sa'ad bin Ibrahim saking Sa'ad bin Ibrahim an Abdurrahman saking Abdurrahman huwa utawi Abdurrahman iku ibnu Hurmuza putra lanangi Hurmuz al-Araju ya Araj an Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu kala ngetikan sapa kala ngucap sapa Abi Hurairah kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam ku yakra'u ma sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fil fajri ing dalam salat subuh yaumul Jumat ing dalam dina Jumat Alif Lam Mim Tanzilu ing surat Alif Lam Mim Tanzil maksudnya surat Sajadah wala ta'alal insani lan surat hal ata 'alal insani kayak hinum minad dahr itu sing dios. Adawa nggih. Wa hal ata 'alal insani lan hal ata 'alal insan. Sing jelas saya mau sing ngeten iki sahabat manut ya khusyuk. Ya manut kali Kanjeng Nabi. Ora prasangka buruk kali Kanjeng Nabi. Para sahabat ngono. Lah imam saiki awake dhewe diwacane sing dawa ngono, sesuk terus alasane sing disalahne imam ini pisan. Tinggi alasan dheweke apa menjadi terus males ora teko ning masjid. Tinggi terus dijare wah imame salate sing ngono. Dadi terus akhire saiki apa-apa iki nganu seolah-olah wis awake dhewe iso ngatur imame apa-apa gawe karepe. Ya kan terus akhirnya iso ngabot ya gini gitu. Mbok awake dhewe wong jeneng makmum iki manut to. Artine makmum tidak to, tidak manut. Ya wis. Tapi nek digawe ini coba kita itu diberi surat-surat sing panjang-panjang ini kan Ibrahim saja itu. Oh, kita diberi pirang 10 ayat wasofat ngono wis kowe. Wah, saiki anu dawa. Ya Allah, tadi ya jenenge karena napa? Mbok coba nganu ngono ki ora ana komentar tapi coba bismillah jajal ya dirasani enak ora to apa rada dawa ngono. Surate. Umpama wis njajal umpama Yasin di ping pindho rakaat pertama karo rakaat kedua. Ngono kuwi umpama anu awake dhewe terbiasa arep maca ngono dinikmati. Wah, aku wis iso kuat ning kene. Kan kudune ngono to, syukur alhamdulillah. Tapi ora yang masalahnya ya kuwi mau kabeh iki kaitane karo nafsu. Ya, gitu. Iso nguasani mboten ini. Kanjeng Nabi salat panjang niki. Salat subuh niku. Termasuk membedakan dengan hari-hari yang lain. Keratan Jumat termasuk ketika Kanjeng Nabi niku napa niku Sayyidul Ayyab wahidul fuqara termasuk haji ni wong fakir ra iso ning Baitullah awake dhewe budale rada wis ngawali niku betul-betul ning kono dengan mandi diawali dengan terus gawe wewangen dan lain sebagainya ini wah Idul Masakin, idnya orang-orang miskin. Lah saiki wis tandha ning Idul Masakin bener loh. Lah dhisik iki sampean wae Jumatan ning ndi ora ana manganan. Saiki kita masjid-masjid dimanapun kita sholat Idul ora sak Idul Fitri, Idul Adha hari Jumat mesti wis kathah enek rotine, enek maeme gitu. Ada jajan-jajan macam-macam sudah. Nah, niki iya sae. Tapi kan nganu umpama isyarah niku kaya ngedeni malahan. Nanti besok itu di akhir zaman itu awake dhewe sedekah itu wis gak enek sing nampa. Krana wong padha wis cukupe, padha sugihe, padha wong duwe ya Allah kenikmatan niku. Di akhir zaman kan ngoten niku. Dadi ketika wis nikmat kabeh wong ini guru malah wong sing sedekah tapi sing nampa sedekah ra ono. Itu loh. Nek sekarang kan masih ya kesempatan bagi kita bisa bersedekah harus diberi diterima kita
Karena sida sesuk sedekah ora ditampa, masyaallah. Karena apa? Padha ekonominya baik semua, padha salat kabeh, ekonominya apik. Nah, tapi itu merupakan sebagai tanda-tanda tanda-tanda dari akhir saat. Allah ya karim. Jadi niku kita eh, napa niku panjang pendek kita berusaha lah di eh, menikmati. Jadi hati ini diajak gelem mari kita mulane. Mulane nek gelem iso ngoten gimana? Mulane nyuwun Gusti Allah ya Allah iso nikmati apa-apa itu dengan kepenak ngoten. Karena yang bisa nikmati dengan kepenak, rasa hati kita kepenak, ya kepenak nanti ini. Ya. Babul Jumat utawi iki bab mertelane Jumat. Fil qura ing dalem pira-pira desa wal mudna lan pira-pira kutha, bedane kutha karo desa. Wong basa-basane cah-cah kanca-kanca santri bedane kutha karo cuk nung, pucuk gunung. Ada yang kira bahasanya ini gini itu Jogja lantai 2 itu untuk menunjukkan yang daerah sana-sana itu memang mau istilah ya ini antara desa lan kutha. Haddatsana wa cerita kita sapa Muhammad bin Musanna kala ngucap sapa Muhammad bin Musanna. Haddatsana cerita kita sapa Abu Amir Al-Qadi kala ngucap sapa Abu Amir Al-Qadi haddatsana cerita kita sapa Ibrahim bin Tuhman an Abi Jamrah Ad-Dubai saking Abi Jamrah Ad-Dubai an Ibni Abbas saking Ibni Abbas an Ausat Ibni Abbas kala ngucap sapa Ibni Abbas ina awala Jumatin saat temene kawitane Jumat Jumiat kang lakoni Jumatan Jumiat kang den lakoni apa Jumat Ba'da Jumat ini dalam sakwise Jumat fi Masjid Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dalam sakwise Masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku fi Masjid Abdul Qais dalam Masjid Abdul Qais bi Juwasi dalam tanah Juwasi minal Bahraini saking tanah Bahrain. Jadi ada ditegakkannya sholat Jumat setelah adanya Jumatan di Masjid Rasulullah SAW itu yakni di masjidnya Abdul Qais di daerah Juwasi. Nah, Juwasi ini di daerah Bahrain, minal Bahrain. Ya. Dulu masjid sini diawali juga pas hari ini juga yang seperti hari ini jadi Jumat pas Jumat Pon. Jadi ingat sepulang dari wes golek nih niku waktu orang yang pulang dari haji aja pas dari berkah. Jadi sepulang haji kita cari beliau waktu itu Kiai Ahmad Fatah kita matur beliau untuk mengawali untuk sholat Jumatan pertama. Ya ben untuk berkah sebelum 40 hari pulang dari Makkah itu alhamdulillah ya. Masjid Darussalam. Jadi ya prosesnya Allah berikan kemudahan dan ditegakkannya untuk suatu Jumat karena nggih napa niku lek Mas Desa lek sampun digunakake nggih Jumatan gitu nggih siarnya semakin kokoh nggih. Wa bi hadatsana wallahu a'lam.